Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam wa hadana binuzulil qur'ani wa irsalir rasuli ila najati wa salamati fid dunya wal akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Punden sepuh, bini sepuh, sesepuh haji sepuh ingkang tuhu pinundi, tuhu kita hormati, para alim, para kiai ingkang boten saged kula piji, ingkang estu kita dereki pitutur luhuripun, kita antu-antu barokah doa-doanipun. Pangembating praja, pengajenging warga, Bapak Takmir Masjid Al-Fadlah, Bapak Dukuh, Bapak-bapak RT, simbah kaum, ingkang sedaya kita dereki pangandikanipun terutami babagan kemaslahatan saha kemajengan warga masyarakatipun. Sumrambahipun bapak-bapak ibu-ibu, kaneman muda-mudi, lare-lare termasuk lare-lare yatim, jamaah pengaosan lapanan apa dene ngiras-ngiros santunan lare yatim warga Kepuh Kulon sak kiwa tengenipun. Ingkang kula titip doa mugi-mugi kita sedaya tansah kepayungan barokah saha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Apapun yang kita lakukan niku nek paham karo urip mestine diarahke karo ditujokke nggo golek kamulyan mengke bar donya. Kudune lho niku apapun yang kita lakukan nek paham karo urip. Wong yo kae semene ra mesti paham karo urip. Paham urip ki kon ngopo? Niku nek wong paham mesti sak pola-polae, sak ngamal-ngamale ditujokke engko nggo golek kamulyan bar donya. Kok dadak ngono sebabe napa? Sebabe mbuh siap mbuh ra siap, mbuh ngaku apa ora ngaku, engko kabeh mesti mbrono. Ora mungkin arep ten mriki terus ki ora mungkin. Gelem ya rono, ra gelem ya rono, siap ya rono, ra siap ya rono, tuwa rono, enom ya rono, sehat rono, apa meneh lara. Lah nek wong sing paham ngeten iki mestine urip ki ra main-main kok ya. Artine ra main-main iku ora mung mikirke kadonyan wae ngantek lali le arep mrono. Wong jenengan iki gedabikan donya mempeng donya tujuane golek kamulyan donya. Niku ki ya mingkur sing kecekel ora sepira. Ora sepira, jenengan seneng banget karo duit dilumpuk-lumpukne ngantek cetil misalkan. Ya upamane iki. Seneng karo duit. Wah, kuwi lumpuk-lumpukke ngantek cetil. Angger duwe ming lumpukke, duwe ming lumpukke. Iki sakjane pisan bodho ping pindhone rugi. Lah kok bodho rugi? Wong kangelan kok ora ngecakke iki berarti bodho. Wong cetha kangelan golek kok ora ngecakke, ming dilumpukke.
Kira bodoh niku jenenge. Le rugi ketoke engko rong kober ngecake mati. Dadi rugi yo dadi wis wis. Sing penak sing ditinggali ra ngopo-ngopo nemu. Emang gelar gulung nek sing ngaten niku. Sing ramu tu menawi wong umure wis tuwa-tuwa semono ya malah mempeng kadonyan golek praja ngantek uripe kurgo ngapik-apik omah. Wong cetha umurane wis semono kok iso gedabikan mikir omah gawe omah. Lha muni sesuk arep tak nggo menake awak nek tuwa lah wong saiki wis 25 kok iso nek tuwa ki tuane umur sepira? Padahal sakniki wis 25 ki wis tuwa. Kok sesuk tak nggo tuwa ki rak ya saking gebablasen le mikir to niku ki. Malah ndengen iki mburi arep tak tingkat gek dhuwur tak nggo ngisis. Ketoke pas tingkate dadi pas mati jenengan marahan. Amah ming gonduk wae tetean. Omahe diapik-apikno lah wong turu omah ming sedhela to. Le turu omah iki ming sedhela, kadang engko nek mulih gledhek jam 10. Wes gedabikan persiapan turu, akhirnya tengah 12 jam 11 lagi iso turu. Engko jam 5, jam setengah 5 wis tangi. Salat subuh nek salat. Nek ora ya ming mikirke lek arep mangkat glidhek kuwi. Glidhek meneh sesuk mulai jam 10 meneh. Berarti rak ya le turu ming dilit to. Turu dilit ki wong ora kudu omah apik, kamar apik ora apa-apa jane wong ming dela kok. Lah nggih to ming turu dela ki mbok sak nggon-nggon kerduwe ora apa-apa lho jane. Artine ora kudu apik ngono lho omah niku. Ning wong ki sok gedereng. Sing mesake ten mriki niki sok gedereng. Gedereng kiwa tengene, gedereng suarane bojone. Gedereng nek trah sedulur-sedulure luwih moncer. Wah niku mesake akhirnya gegeret-geret karena ora duwe tujuan sing gumathok ana ing dalem menjalani urip. Mesake nek sing ngeten-ngeten niku wong urip ing sedhela iki kudune dipersiapkan golek kamulyan engko bar donya malah ora tau mikirke niku. Padahal ana sing ramutu meneh ming golek praja. Ben nang donyane ketok praja, kamangka praja iki apa to? Ketok ya ming nang tugu tulisane Praja Taman Sari kae to piye. Lah nek prajane wong ki wong ra praja. Tenan nek jenengan paham prajane wong ki ming apus-apus. Misalkan dukuh diprajake sebab le dadi dukuh. Misalkan lho niki. Dheweke niku dukuh diprajake le dadi dukuh. Sing mrajake iki ya ming warga sak pedukuhan. Nek wis ora pedukuhan iki ora mrajake lah ora ngerti nek kuwi dukuh kok ya. Sing ngerti nek kuwi dukuh ki rak wargane karena kerep dirawuhi kae Pak Dukuh, kae Pak Dukuh. Lah nek njaba kono rak ya ora ngerti to nek kuwi dukuh. Akhire yo ming dianggep biasa. Berarti prajane dukuh ki lingkupe ming sempit ming sak pedukuhan. Kuwi ketoke ora kabeh wong nek ora cocok ngono yo nyengiti sih. Nek ora cocok dong nyengiti lho kae. Ora ming gondu ta mingan. Irae berat. Apa meneh RT? RT iki mbok wargane wae ra mrajake kok RT iki. Dadi rasa gaya dadi RT kok gaya. Lho wargane wae ra mrajake petuk nang dalan yo ming saka ngendi te? Ayo. Kurang ajar ya wargane iki yo iki. Mula dadi RT wis ora bakal praja. Agi kula iki nanti-nanti celuk kiai ming sing ngerti nek kula kiai sih. Nek sing ra ngerti ya ora nyeluk kok. Lha muni kiai praja, ayo sing ngerti nek kula kiai nek ora wong ya ora mrajake. Padahal ya ora wong adoh, ketok ya ming wong tamanan apa wong endi to kae iki. Kanca glidik ning terminal zaman semono terus suwe banget ora ketemu. Terus suwe banget ora ketemu ketoke wong tamanan kono. Pas kula jajan wedang ning pasar Megiri, jenenge ming wong jajan gek ya ning Megiri, otomatis sak ya nyandange wae kathokan cekak karo kaosan kula iki.
Aming jajan kok sarungan karo kopiahan. Lho rek yo ming kathokan cekak karo kaosan, jajan wedang karo mangan bakmi pentil. 1000 nganggo sambel tempe titik kae wingi. Jan ming titik kae lah kok ngerti-ngerti kuwi iki geblok pundak kula saka mburi karo bengok. Le bengok ya wangun kae. Sobo kene barang to kowe iki ngono iki. Lha iki terus piye iki? Lah muni kiai kok to. Jebul kula geral dong karena wong ora ngerti nek aku kiai. Dadi ra mungkin nyeluk kiai kok ya ngertine mbiyen ning terminal dadi siapa enggak. Isih ajeng dadi kula iki mikir donya dadi memeng kae rasane. Alah golek apa donya iki golek praja ya ming wong sing ngerti sing merajake nek sing ra ngerti ora bakal merajake. Gek sing ngerti karo sing ra ngerti luwih akeh sing ora ngerti. Nah niki nek paham wis urip ki ikhlas golek kamulyan kobar donya wae. Wis niku saiki iki wis dipikirke apa meneh nek jenengan ngilo ketoke ya tuwa-tuwa asline. Ngilo arak wis elek-elek kae wonge. Sing tuwa-tuwae ora kakung ra putri wis kisut kempot. Tengok nang kene rong suwe wis ganti slonjor. Artine pegel karo kejuwi lho, Sen. Malah bapak-bapak iki tengok nang kene dipasrahke acara salajengipun sumene. Monggo sareng-sareng donga lah kok bar donga iki grogoh-grogoh sak. Ora ngombe mah grogoh-grogoh sak, jebul ngetokke paramek. Piye? Ana Pacitan kok pindah paramek. Wah urip ki yakin nek jenengan paham ini dunia aja ngantek ketipu karo donya, aja ngantek maghrur, kebujuk. Karo donyane niku aja ngantek kebujuk. Donya niku ngendikane Kanjeng Nabi darul ngamal, panggonan nandur, panggonan ngamal. Dadi jenengan kudu paham nek donya iki panggonan ngamal, aja kok golek penak. Ora bakal penak nang donya kon ngamal kon nandur kok penak. Handi sing penak wis wong ya ora ana wong penak tenan ning donya iki. Ndi, rak ya ora ana wong penak. Malah galo kae sing jaba kae. Le muni sesuk nek tuwa penak, nyatane sprene gek iki wis tekan jam 09.00 kurang seprapat kok ya isih momong putu jajal. Iki arep penak kapan? Wong sak yahene kok isih momong putu. Kae ngantek perhatiane mangro kae, ya ngrungokke ya gatekke putu rae malah susah banget kae. Wis tuwa iki donge penak jek malah momong putuwe ngantek jam 09.00 kurang seprapat. Tukang momong putu sing dibayar kae iki tengah 5 we sing dimong wis dulehke kok sing dimong iki. Setengah 5 sore kae sing dimong wis dulehke nang gone wong tuane. Ora ngantek yahene iki. Kae bayar 1 juta kae. Kayak jenengan sayane momong blas ora oleh apa-apa. Malah tombok kita putune jajanan ge anake jenengan ya ora nganteni dhuwit kok. Ketoke ngantek mati remuk jenengan kita iki. Sing pensiun kuwi ora ngalap gambaran, ngen-ngene kadoan. Sesuk nek wis pensiun rak penak, ora glidhik, ngono wis tampa bayar pendak sasi ming karek dolan-dolan. Kuwi iki wong jan ra sinau tenan aku mikir iki. Lek muni sesuk nek pensiun penak. Kamangka sing jenenge wong pensiun ki umure 58 karo 60 lho. Nggih ta nika? 58 apa 60? Apa ya ora apal apa piye jenengan karo kiwa tengen iki. Sing jenenge wong umur 60 ki wis mulai kanggonan leloro-leloronen. Alamiah lho niku. Mangan kleru titik asam urate munggah. Semangan sing bangsa lengo-lengo ngaten iki ngandung lemak niki mengke terus kolesterole munggah. Reko-reko njajal arep manjake lambe, mangan sate mah tensine munggah. Kesel sithik temandang prek. Akhire det pensiun ki ora nggo penak, ning nggo saba puskesmas tak omongi. Mangkate kirane wis umur 60 kae sithik-sithik berobat. Sithik-sithik berobat. Dikai alamat karo Allah Subhanahu wa taala ngono ora paham.
Kok ora cancut tali wanda, kok ora age-age ngamal sesuai karo skedule Kanjeng Nabi bahwa inna dunya darul ngamal, sak temene donya iki panggonan ngamal, ning malah dienggo ngoyak ngen-ngen sing ngen-ngen kuwi ora mesti netese. Kok ndak selak telat. Sing doyak niki lho kaya ngendikane Kanjeng Nabi niki lho. Ten niki Kanjeng Nabi ngendika atadruna. Ana ta padha ngerti sapa sira kabeh man iku sapa asabikuna kang padha dhisik-dhisik kang padha ning ngarep ila zillillahi azza wa jalla tumuju maring iyub-iyube Allah azza wa jalla. Kanjeng Nabi tahu takon kalian para sahabate ning le takon ora butuh jawaban. Takon arep ngekeki pitutur luhur. Sahabat-sahabatku, kowe do ngerti ora? Sapa sing neng dina kiamat sesuk calone dadi rombongan sing neng ngarep, rombongan sing sithik-sithik menuju nenggon iyub-iyube Allah Subhanahu wa taala. Sesuk kapan? Lah ya engko nek wis bar kiamat menungso kumpulke nang mahsyar sing sak perlu arep ngerampungke urusan sing jenenge hisab karo mizan. Karena sesuk mesti digiring rono. Saka donya niki mengke transit saka donya kubur, bakda kubur kedaden dina kiamat neruske laku transit nang mahsyar. Lah nang mahsyar kudu ngerampungke urusan jenenge hisab karo mizan kok ya. Allah wis ngumumke lho niki ora cerita kula lho. Kok jenengan grenengan, alah nek omong dangki-dangki kaya tau rono. Wah, iki repot ya angger ketemu wong sing ngene iki engko. Padahal jelas nang nggon ayat Allah nika summa inna ilaina iyabahum wa inna alaina hisabahum. Urusan hisab cetha. Tumuli maring ingsun Allah para menungsa do bali. Lan neng ngarep ingsun Allah menungso kehisab wa inna alaina hisabahum lho ya Allah sing ngumumke hisab niku pertanggungjawaban apa wae sing kita lakoni sak suwene urip neng alam donya dadi ana itunge kok ya ora cuma-cuma apik ya ana itunge elek ya ana itunge lan engko bakda kuwi ana penimbangan. Makanya fa'amma mang sakulat mawazinuhu fahuwa fi isatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Itu penimbangan amal niku. Dadi ora enteng asline urip ki ora enteng. Mulane bumi langit dipasrahi urip ki gemang. Sing gelem ki malah menungso ya awak cilik apa-apane cilik kuwi mah kemendel kok ya. Akhirnya dadi abot ngene iki. Dihisab, ditimbang, dihisab, ditimbang. Ning Kanjeng Nabi selalu ngekei semacam penawaran amaliyah sing sesuk dienggo golek gampange perkara, gampange urusan sing marai kita niku mekoleh kamulyan. Wong Kanjeng Nabi niku merupakan rasul utusane Allah nggo nuntun para umat supaya do mekoleh kabegjan. Mula Kanjeng Nabi ten iki takon ning sebenarnya ngekeki pitutur, "He kowe sahabatku do ngerti ya? Ngerti ora kowe kabeh sapa golongane utawa rombongane wong-wong sing sesuk nang kiamat bakal oleh antrian terdepan, bakal mlebu golongan wong sing ning ngarep-ngarep menuju iyub-iyube Allah. Sebabe hisab ki suwe antri mbaka siji jan mbaka siji. Pamangka wong sak jagat. Ora mingkur wong kene tok. Mung wong sak jagat jajal. Wong demben kula niku kontrol mata wong baru operasi katarak to. Ngaten niku kontrol mata niki anu Pak jenengan neng loket telu kemudian jiko obat. Nika di scan nika nomor antriane jedhet metu nomor antrian kula 200 swidak telu.
Nomor antrian Joko Oban niku 200 3 kula ngetke loket ketelu agi nomor 162. Berarti kula kudu nunggu 1 ngenteni 1 wong agi jatah kula. Lah nek kula nomor 263 sing wis ana nomore niku agi 162. Kula 200 niku agi 1 rak ya 1 to. Wah ten rika ya cekot-cekot ning ndas. Seko jam 11 lho kula ngenteni iku. Netesi 2:30 kok tetepan. Wah wis nang ati gedumel, gemremeng, nyalahke kiwa, nyalahke tengen. Kur ngenteni wong 1 gek sesuk nang kiamat karepmu jenengan. Mbuh ngenteni wong pira? Nek didelok wong-wongane ketoke ora ngarep nek jenengane. Antri buri kono. Apa ora berat banget iki? Ning ngono golongan wong-wong sing calone sesuk oleh antrian terdepan. Ha sapa kuwi Kanjeng Nabi ngendika? Alladzina iza utu al-haqqa qabaluhu. Alladzina hiya wong akeh iza utu kang tetkalane diparingi sapa alladzin al-haqqa ing kebenaran ing barang hak barang bener qabalu mongko padha gelem nampa sapa dheweke kabeh hu ing kebenaran iku. Sing nomor 1 wong-wong sing do dikeki kebenaran, dikeki pitutur sing apik, apa meneh pitutur niku jedule saka Quran apa hadis, ora sah kokean mikir, ora sah kokean ngeyel, ora sah kokean pertimbangan-pertimbangan sing nyeleneh-nyeleneh, pokoke langsung ditampa karena Quran hadis cetha hak. Gampangane wong sing nek diundangi ngaji teko ngono wae. Bangane angel wong ngaji iki bahase mesti bahas barang hak. Ngaji niku nek asli ngaji bahase nek ra Quran ya mesti hadis. Mula wong sing do seneng ngaji niku padha karo daftar diri golek antrian ngarep menuju nang gone yup-yupe Allah. Ayo kaya ngaten iki ketoke sepele banget wae wong niki iki arep nampa barang hak kok arep nampa penjelasan mbuh saka Quran mbuh saka hadis. Raketan ya salong tekan kene ngono terus semende turu ora apa-apa. Ya karang ya kahanane awak kok ya dilalae nang kene wae oleh lendetan. Wah, lah wis penu. Ngungak pacitan ra ana dur prise semplek. Hah, aku ora oleh turu terus. Dikai pitutur ki nampa nek cara kasarane dikai pitutur ki nampa rasah kokean ngeyel kok ya. Ha kadang nek dikai pitutur angel sih. Ora mesti do gelem nampa lho dikai pitutur ki. Wong ana logika niku kadang di logika nganggo logika ego. Nganggo mikir ning kok jedule egois. Kula ki tau mejang manten ten Kali Dadap. Kali Dadap niku kulon Guwa Cerme. Srungga ngulon niku Kali Dadap. Lah nalika mejang manten niku kula lak ming matur wong ketoke besan niku pocong niku Kirsari. Kula ki ming macake hadise Kanjeng Nabi. Suwargane wong wedok, Mbak manten kuwi karo ibu-ibu sing dok melu rawuh mriki, kuwi iki legane bojo lanang. Mula bodhon wong wedok iki nek kepengin oleh swarga, pinter-pintera gawe lega, pinter-pintera gawe ridho sing lanang. Kula ngeten niku karena Kanjeng Nabi dawuh ngono. Nek ra ngandel gelo kitabe ning Ukudulijen. Kula ming nerangke ngeten niku lho, lah kok tamu wedok kae ana sing bengok. Le bengok ki wangun kae. Ayo delok lanangane, Pak. Lha muni ngono sih. Wah, lah wis angel nek iki. Angel nek iki wis angel. Wis ora dadi kok ya. Lah nek model dagang nganggo ngono kuwi iso ruwet no. Wong ya donya sih berarti le gawe lega nek lanangane pas nyenengke, ning nek lanangane pas ora nyenengke gawe mangkel ngono ya ceritane iki.
Jajal. Kamu kok donya mesti werna loro niku, Pak. Ya ora lanang ra wedok swasana niku kadang sok nggawa. Ana kalane sing lanang ki sok nyenengke, ana kalane sing lanang ki sok jengkelke. Sewalike wong wedok ki ya ana kalane nyenengke, ya ana kalane jengkelke. Lah kok dadak delok, nek ya ming ra ana ujian. Nek jenengan paham apapun kahanane sing lanang ini ujian untuk kita perempuan-perempuan nggo golek swarga. Nek wong sing cerdas salah iki ming donya, bojo lanang ki ibarate ming sawah utawa media. Dadi bojo lanang niku sawah utawa media nggon sing arep golekke keuntungan. Sing arep tak garap men nekake panen ngono kae kok ya Bu. Dadi iki ming sawahku tak garape men nekake panen. Panene swargane Allah. Mula sawahku iki garing apa teles ra urusan. Garing tak garap, teles tak garap. Sawahku iki jembrung kokean suket gede-gede apa resik ra ana sukete, ya tetep tak garap. Sing penting sesuk aku panen ngono kok ya. Dah ora ngene iki. Bola ya angel jebule. Dikai sanepong ngene kok ya ora dong-dong. Ha kudune ngono kuwi jenenge nampa pitutur rasa nganggo logika sebab nek jedule saka Quran apa Kanjeng Nabi kuwi wis ora perlu dibantah karena barangnya barang mateng kur karek didadekke semacam panduan utawa pedoman dienggo ngamal wong kuwi pedoman kok. Ayo angel tenan sih saiki iki. Wangel. Nyatane Kanjeng Nabi iki ngendika nalika kowe iki pengen nutur eleke wong liya utawa nutur aibe sedulurmu, eling-elingen aibmu dhewe. Kanjeng Nabi nate ngendika ngono kuwi. Nalika kowe iki pengen ngomongke aib, pengen ngomongke eleke sedulurmu, eling-elingen elekmu dhewe sithik. Engko ra sida ngomongke eleke wong. Wong eleke awake dhewe emplek-emplekan. Ning ora sakniki nek ngomongke wong liya sing elek-elek enting, ning eleke dhewe lali, gek nek kita diomongke nesu. Ayo ruwet ta iki jane. Karena memang kurang akeh leda ngaji niku kurang akeh. Kupinge kurang kerep dikoroki. Padahal sing calone oleh yupi-yupi Allah ki wong-wong sing do kerep menyang ngaji, wong-wong sing do kerep nampa pitutur, kuping dikoroki, ati disirami, atine empuk, kupinge bolong. Niki mengke terus iso alus, lembut, empuk, alus, lembut, empuk, lah nampa pitutur gampang. Ya ora kudu ngaji sakjane. Wong pitutur ki jedul ora kudu lewat ngaji. Kadang ning omah berawal ana masalah sithik lanang wedoke padu, kae ya pitutur karena alasan padu ki ketoke golek kebenaran saka masalah sing ana. Ming karek iki engko mbuh piye alesane arep pencitraan, arep pembenaran, apa pancen arep golek solusi men supaya sing bener dienggo, sing elek ditinggalke, gek iso jedul keluargane sing ayem sakinah ngono. Ning prakteke angel Pak iki. Nek nang omah angel. Sing jenenge ngomongi wong wedok nek nang omah angele pol. Karena wong wedok iki condong nek karo bojo sok ora ngrungokke. Sok-sok lho iki Bu, malah akeh le ngeyel, malah akeh le bantah. Ayo wong dijak mbok ya ayo Bu, wong wis tuwa, saiki ayo tak boncengke ngaji ngono. Malah le jawab wangun kae, agene wetanmu kuwi ndak dina ngaji isih panggah ngrasani. Lho ngono Cuk. Wah wis wangel tenan. Nek ngomongi nang omah lho, wangele pol. Mula jak ngaji sing ngomongi men kiai wae. Nek sing ngomongi jenengan ketoke wis ra tek percaya kok ya dhek iki. Ha bojo kula ya tak jak ngaji terus, bape nek nang omah mesti padu iki kok. Anak ngene iki ra galau nang jaba, ra wani bantah. Aman. Ati kula tak niati mulang kono. Dadi wis nggugurke kewajiban dadi wong lanang mulang tur kono ra wani ngeyel.
Mentok-mentoke engko nek keselentik atine terus jothak ning omah mbiyen biasane. Ben lah kok lha piye nek ora ngono ya ora main tenan sih. Gek sakniki nek kon ngaji angel ra elok-elok. Nang nggon hadis liya niku Kanjeng Nabi ngendika termasuk golongan wong sing sombong, wong sing kumalungkung, kuwi wong-wong sing nalika diomongi, dikeki pitutur luhur nolak saka pituture kuwi, malah mbalekke nang gone sing mituturi. Kuwi wong sombong, wong kumalungkung, radul haqqa utawa wabatrul haq ngaten nika mbalekke utawa nolak kebenaran. Nek contoh sing enteng ya kadang kala ibu-ibu apa bapak-bapak iki ngrasani domongke mbok ora do ngrasani iki dosa gedhe padha karo mangan bathang menungso. Wong kok mung ngrasani wae diomongi ngono iki dhek lek jawab kaya kowe iki suci-suci ya iki wong sombong. Karena ora nampa pitutur malah ngonekke sing mituturi. Hidup meneng wae krasa iki karangan. Ha nyatane anggere diomong yo diomongi balik angele ra elok-elok nek diomongi niku. Wong iki barang bener kepara ditampa. Nampa karo ora nampa iki bedane apa? Wong nampa ya padha wae kok dadak ra nampa. Dadak ngeyel kaya kuwi iki susi-susi ya mbok ya wong iki diapura tak usaha leren karo tak usaha benake men luwih apik penak ta jane. Ning mbok kok ra iso ya ngono kuwi. Jedule anane mung ngayal ae. Ora dadi nek kok keten iki kok ya. Malah kadang ana nek diomongi sing apik kae ngepok ning ngepok iki ngepok ngece. Langsung ngomong, "Heeh, njak aku ki mung wong elek." Ngono kae lho, sangal banget iki. Kudune iki nek nyadar elek iki dibenake aja ket sesuk elek. Nek saiki nyadar elek benakno men sesuk saya apik kok mingkur. Heeh, njak aku ki mung wong elek. Kowe mono wae. Wangel buangan es ngaten niku. Wes, iki nomor 1 nek kepengin oleh iyup-iyupe Allah Subhanahu wa taala sesuk ning dina kiamat pisan senenga lan gelema nampa pitutur-pitutur sing bener. Iki nalika diparingi barang hak tamponen. Nalika diparingi kebenaran tamponen aja diayeli. Syukur rasah diparingi urung diparingi we gelem golek. Lah nek ngaji ngeten iki jenenge golek. Golek barang hak. Ha iki rasah diayeli pokoke ditampa ngono wae aja nggo maca wong. Ha kadang ngaji ngeten iki malah nggo bahan maca wong e. Mulih ngono irit-iritan kae terus omong aku iki jane ngaji seneng ning nek weruh tanggaku sing pendak dina ngaji ning ra owah-owah kae jan marai. Malah nggo maca wong. Lek muni weruh tanggaku ndak dina ngaji ra owah-owah. Lah kon owah dadi kentir apa piye karepe iki? Senengane angel. Rasah ndelok wong aku ngaji butuhku keuntungane arep tak goleki dhewe. Engko nek ana arep tak unduh dhewe. Ah wong liya piye rasah ngurus wong liya. Penak banget jane urip tur tentrem nek ra gatekke wong liya iki pentrem penu kae. Jenengane kerep mumet masalahe kok kan gatekke wong. Marai mumet e kok kan gatekke wong. Ora usah gatekke ora apa-apa kok. Wis gatekke tambah omong. Angger bareng gatekke ngomongke, bareng gatekke ngomongke. Engko nek wis ra cocok pethukan dicacat. Ngantek nek ra cocok ki tanggane boncengan karo sing lanang kuwi dicacat kok. Alah gaya boncengan kok wong sugih. Lah wong boncengan kok wong sugih. Karepe iki ra oleh boncengan ngono ya. Wong tobat ngrasake kok kan omong ngene tobat mbok yo ben. Arep boncengan yo ben, arep ngepi dhewe-dhewe yo ben, sing bonceng arep marem mburi barang yo ben. Ora usah ngurus penak kok. Ning kita ini terlampau sibuk ngurusi wong liya, sibuk ngomongke wong liya, sing bahan-bahan omongan kuwi malah omongan sing ora apik. Ha wis ora tau tentrem nek ngono kuwi kok ya. Jan repot banget kadang malah ana sing rada sombong kae ling ngonekke wong iki. Tenan jan rada gaya rada sombong. Ngonekke wong liya
Halo kae sing lanang ra saiki entek awake to. Sekarang ling ngalap wong wedok ming sak-sake. Lha muni to. Ra iso kewanen to kuwi iki. Kok isa-isane ngonekke ling ngalap wong wedok sak-sake. Sak-sake sing kepiye maksude? Iki jenengan wis sombong banget, merasa lebih baik daripada wong wedok sing mang arani sak-sake kuwi. Padahal nek nang omah dhek iki jebul luwih apik mbangane jenengan. Jenengan sing ngelokke nek nang omah tandang wae keset. Sing lanang mulih kerja ngono wae ra mesti gaweke wedang. Ora mesti gaweke wedang. Gek kono sing lanang rung mulih kerja wis gaweke wedang wis gorengke intip. Wong ngerti nek sing lanang seneng intip. Lengen-ngen iki engko nek kakungku mulih wis karek ngombe wedang mangan intip men seneng gek sayahe ilang, rasa sayahe iki ilang. Gek jenengan malah ming dolanan handphone TikTok. Joget dhewe kaya wong edan. Ngantek sing lanang mulih wae ngomah ra ana apa-apa jajal. Sing lanang mulih gandeng jenengan lagi seneng-senenge ndelok TikTok, seneng-senenge ndelok drama Korea. Sing lanang ngomong, "Gawekno wedang, Bu." Gawe dhewe wong selo kok. Iki jane sing apik sapa, sing elek sapa nek ngene iki. Ning kadang nek ngelokke kae iki wong wedok sak-sake utawa sing lanang entek kae iki masalahe ling ngalap wong wedok sak-sake. Lah wong sing sak-sake kelase iki jenengan kuwi kok. Kono ki apian banget jebule sing wedok iki. Apian banget ngerti sing lanang surup rong mulih, ngono wae sing lebokke sapine sing wedok kok. Sing lebokke sapine iki sing wedok, rasa ngenteni sing lanang jajal jenengan. Sing lanang surup sapine njaba nengke wae. Ngantek tangga kok sapi sing ning njaba, bojoku rong mulih. Kerep ngono kuwi kedadian. Mula aja sok-sokan, dadi wong urip niku tenan aja sok-sokan. Karena nilai seseorang tinggi apa rendah, nilai seseorang apik apa elek niku catetane malaikat loro. Catetane malaikat raqib karo ngatid. Nek akeh raqibe arep mungguhe wong kae elek niku tetep mulya di hadapan Allah. Ning nek akeh ngatite arep wong liya do ngalem apik, tetep ina asor di hadapan Gusti Allah. Dan amal itu ora ana wong ngerti, apa meneh nek ngamale ning jero omah. Jenengan ming ngelokke Allah kae to, sing lanang saiki kuru awake entek. Sing siji le jawab, "Ah cetha wong kae iki nek karo sing wedok didak-idak lho ngene ngono." Ira yo ngawur to. Dadi le ngelokke ora ngerti. Le muni karo sing wedok didak-idak padahal sing lanang iki le kuru poso ndawut. Poso terus poso ora, poso ora, poso ora. Sisi lain arep poso kae lembut gawe mempeng ora wegahan. Sore mulai mbut gawe iki ora mandeg ngekum sandangan umbah-umbah. Wong lanang ra apik banget ngene iki. Sing wedok masalah lagi rada mriyang. Mulih gledek iki sing wedok isih turu digugah. Lah kok yahene turu, Bu? Diapura tenan, Pak. Awakku rada mriyang. Ya wis, pokoke nggo istirahat men mari. Engko sandangane tak kumbahane. Karo tak gaweke wedang sing panas kae gek men mari. Kok tak cemplungane antangin. Maksudnya wedang teh panas kae. Rada klenyet kae cemplungi antangin, gek tok ombe kemepiar gembroblos mari. Dijajal sing lanang kuru ning atine kaya ngono kuwi wis. Lek kuru ki ora kok sebabe ditak-itak sing wedok, ning prihatin golek swarga, poso ra leren, tandang omah ra wegahan. Jenengan le ngelokke wangun. Ora ngerti wae nek omong ki le. Iki gambaran lho, Bu. Iki gambaran wong jenenge pitutur ki le gawe gambaran-gambaran ngono kuwi. Ewa semono jenengan krasa ya syukur. Nek krasa makane ayo golek pitutur men supaya sing maune apik dadi apik, sing maune salah sisa benerke. Iki sing nomor 1 niku. Sing nomor 2, ibu-ibu, bapak-bapak, iza utawa wa iza suilu. Lan tatkalane dijaluki sapa alazin badalu
mongko gelem menehi sapa Aladin hu ing penjaluk. Nalika dijaluki wong niku ora cetil, ora wegah gelem menehi. Iki sing calone oleh yupi-yupi Allah ning dina kiamat niku nalika jenengan dijaluki iki ora awel ora cetil, tapi gelem menehi. Ya dijaluk iki werna-werna ora kudu bondo kok ya wong. Ten iki masalahe garis besar. Maknane makna umum dijaluki. Nalika dijaluki gelem menehi. Lah dijaluki apa? Misalkan kaya ibu-ibu jaluki tenaga, Bu. Wujude karo tangga kon rewang. Rak njaluk tenaga. Budhe estu kula ngurusi panjenengan mulai jeng Rebo kula suwuni pitulungan ngewangi neng mburi gawe kebul. Maksudnya masak-masak ngono lho. Ya ulas-ulase utawa kalimat-kalimat sing nggo rada merendah kok ya niki iki. Kula suwun ngewangi gawe kebul. Kuwi lha napa? Nggih lemune arep ketekanan besan. Lah kok ora kandha-kandha, nggih karang yo besan saka Sumatera kok yo. Dadi ora omong-omong. Mula lete yo suwe mbok menawa mbiyen rika iki dadak nyelengi sikik. Lah lek arep teko kapan? Nggih nek mboten setu minggu. Lah iki agi Rebo, lah apa yo mikir besan tok. Lah kiwa tengen kok nek ra ditembaki nggo besak yo mangap-mangap. Akhirnya kon ngewangi masak bahasa umumnya rewang. Jenengan oh ya oke siap. Sesuk sore tak mriko tak ewang-ewangi. Lah rak penak. Arep jenengan di acara kae nek dijawab karo tangga jaluki tenaga iki aja ngomongke acarane ndak sing jawab kendhuk. Ndak sing jawab rada cuwa kok ya. Upamane ibu-ibu ki sesuk Rebo sore arep dijak ning Depok karo sing lanang. Upamane arep jak ning Pantai Depok. Iki kok tangga budhe pokoke nyuwun sewu benjang sore mulaine mange wangi-wangi gawe kebul ten pawon nggih. Kuwi lha napa? Ulas-ulase niki ajeng ketamonan besan. Kapan kuwi? Nek le ketamonan nggih nek ra setu minggu ning le mulai gawe kebul nggih esuk sore. Sesuk sore malam Rebo kuwi. Nggih, waduh aku iki jane karo bapakne arep jak ning Depok arep mbakar cakalan karo arep masak cumi-cumi asam pedas. Karo arep goreng udang tepung. Tapi ya ora apa-apa lah engko tak omong karo bapakne sesuk dina liya sing sela wae. Sok sore tak mara ning nggonmu tak ewangi-wangke ta ya omong ngono. Ning sing jawab ya rada kendho kok ya wong dadak omong jenengan iki. Kudune nalika direncana tenan arep nang Depok, iki kok dijak utawa dikon rewang, wis pokoke sesuk tak ewangi rewang ngono wae rasa omong nang Depok. Terus mulih omong sing lanang, Pak, iki pokoke ning Depok ditunda sesuk nek dina liya sela, wong mulai sesuk aku kon rewang mungkin ngantek tekan dina Minggu. Ha iki sing ngerti mung wong loro. Bapakne maksude bapakne iki bojone lanang muni ora apa-apa, kapan-kapan ngono. Wong ora sida iki seneng je asline iki. Weh, lah nek sida ya 400 tenan sih kok. Gededel 400 tenan, saiki larang tenan kono iki nyekilo ngono ambyar. Mula bapakne guyu, ora sida iki beneran kok ya. Lah rumangsane nek ra sida susah ora. Niki lho nek dijaluk iki mula gelem menehi, aja cetil. Bapak-bapak jaluki swara, sak cilik-cilike swara ning ngarep masjid ana wong takon bingung. Nyuwun ngapunten, nyuwun pirsa, lapangan Jambitan iki pundi? Mingle takon menurut jenengan iki kaya kurang pas. Wong numpak montor, montore ra pateni ora medun saka montor, karo helme ra copot. Anjenengan dadak neliti. Dijaluki swara wis dadak neliti. Karo dadak miji saurunge ngulungi batine wong butuh wong takon kok ya ora sopan. Montor ra pateni ora medun saka montor, helm ra copot.
Malah terus jedul ngen-ngen elek, blasukke wae iki sing apik. Wis. Ana peluang ganjaran mah dadi dosa. Karena dadak neliti, mula wong urip ki rasa seneng sok neliti. Lah kok tenan malah blasukke mriki. Mriki lurus terus tikungan sithik. Kuwi tikungan sithik mengke enten pertigaan jenengan ambil sing kanan. Wis ambil sing kanan terus enten perapatan ambil kiwa. Tukang perapatan nggih riku niku. Lah ya perapatan grojokan to kono kae. Ha kok diomongi ngono. Oh nggih matur nuwun monggo. Kono lunga mlaku ngulon meksa mesem. Bar gawe dosae mesem. Ngono wae tambah dosane karo grenengan modiar saiki. Iki gek wong apa? Sing elek sapa nek kaya keten niku? Kono ki ra elek, ya elek. Wong kono ra sopan. Kriteria maupun definisi sopan ki fleksibel, luwes. Bisa jadi kono ki dudu wong kene, wong nyatane jambitan wae ra ngerti. Iso wong adoh dan bertingkah seperti itu ki dianggap hal yang biasa bagi daerah kono lan bagi kono. Walaupun nek bagi kene ora biasa. Mula gandeng iki dudu wong kene ra ngerti aturan kene kudune dimaklum kok. Wong ya mingkur liwat takon kok kecuali nek manggon kene engko to diomong-omongi. Iki mung wong takon sekilas jenengan biji. Lemuni ra sopan, mungkin bagi kampunge kono, mungkin bagi dheke dhewe ngono kuwi iki mung hal biasa. Jenengan gedhek-gedhekke. Iki ketoke sing akhlake elek jenengan kok tak pikir-pikir ya. Wong ming ditawani oleh ganjaran upahe gede banget. Wujude iyup-iyupe Allah sesuk ning dina kiamat. Ngamale ming kon ngekeki jawaban, kon ngekeki kandan, ngekeki pitutur abote sepira to? Mumpung ana lho wong takon ki ra mesti ana lho kuwi iki. Iki mumpung ana. Lah le takon piye ora tak biji aku butuh iyup-iyupe Allah kok. Le takon arep nang dhuwur montor ya ben, arep mesine ra pateni ya ben, arep helme ra copot ya ben. Sing penting iki tak goleke ganjaranku, tak goleke keuntunganku, tak omongane sing apik, tak omongane sing bener gak aku oleh yupi-yupi Allah. Soal kono le takon piye terserah. Arep sikile nang dhuwur wae oleh kok. Karena aku butuhku iki, aku butuh iyup-iyupe Allah. Lah iki lahanku utawa mediaku. Wong cerdas iki. Ketoke ra tekan jenengan mikir ngene iki ketoke. Ya angel iki ketemune. Ki sing arep mau jaluki tenaga, sing tengah niku jaluki swara. Kadang jaluki bondo. Wae nyatane yo angel tenan wong saiki akeh wong cetil. Akeh wong cetil. Kula niku rak demben ngisi pengajian ning Pandansari dadi perapatan Ketandan niku sing nek ngetan Jalan Wanasari. Niku perapatan Regrut kula ngilen titik ana Polsek Kidul Dalan, maju titik gang ngalor, enten gang cilik ngalor enten masjid ten jero niku. Al Irsyad jenenge masjide. Mulih jam 09.00 wong memang meruput. Le ngaji meruput kula mulih jam 09.00 tu kulon. Dadi tu anu nika. Tu niku kota gede. Ha terus ring Rut Bangjo niku sekolor kula kaya. Mandeg jam 09.00. Wah ya jenenge ring road sing gunakake akeh wong akeh tenan sing mandeg. Kula rada mburi karo bojo kula niku. Lah ning ngarepan ana wong nyanyi kae nganggo mic ngeten iki. Kula grenengan bojo gatekno kae, Bu. Engko rak ana wong kekeki. Gatekno kae tenan njaluk per motor per mobil ora ana sing kekeki kok. Padahal akeh tenan lho. Sing do mandege akeh ora ana sing kekeki. Kula ya omong, kayak ana iku rakitan 2000. Wes. Dikai. Engko nek tekan kene dikai. Dikai tenan kula kei 2000 sing ngulungi bojo kula niku langsung terima kasih, matur nuwun. Lho, ngantek 2000 we ya pindho kok le omong ki. Sing 1000 terima kasih, sing 1000 matur nuwun. Apa ora nyenengke wis?
Kok 2000 lho kok ya ora ngekeki montore apik-apik, malah kepara mobil kok ya ora ngekeki. Yalah ya Allah. Kadang kala sok dalil, njaluk kene ning prapatan ora pas. Walah wong njaluk iki kadang sak nggon-nggon wong kepepet sih. Sak karepe kono dadi aja ngatur kono. Karena nika ki diubahke karo Gusti Allah, diwujudke didrama karo Gusti Allah, nemahi karo jedulke suasana lan kahanan kaya ngono kuwi. Lah kita iki bagian saka kawula sing diuji karo Allah iki lho. Tak adepi wong njaluk. Posisine ngene iki njajal kowe kok kan rembug apa ora. Nek wong sing ra kok kan rembug ya ngulungi ngono wae. Domongi ngene mah omong lah pas ra direceh Ji. Ayo kei ra receh. Arep piye wis? Salahe dadak alasan ra direceh. Kei ra receh. Ana ya kesenengan, berarti arep gawe susah kono. Kamu kok ngibadah to kuwi nek gawe seneng wong lho iki. Kanjeng Nabi ngendika ahabbul a'mali ilallahi taala idkhalus surur ala qalbil mukmin. Paling disenengi ning amal marang Allah taala niku nglebokke rasa bungah ning atine wong mukmin. Dadi gawe seneng wong, apapun kahanane itu ibadah, aja gawe susah. Aja gawe mangkel. Apa meneh nang omah, Pak? Nang omah iki gawe seneng. Nek nang omah rak mediane bojo. Bojo iki di sisi lain juga wong mukmin. Wis mukmin malah di status ganda, ya bojo pisan. Lha iki ganjarane ya ganjaran ganda. Ganjaran dobel, mula gawenan seneng kok ya. Ha sing wedok kok ulate sengol, ulate peteng njegwadul. Wah, janak disawang kok silit ketel bareng nggung liwet kae. Rada ireng-ireng piye kae. Wah. Iki berarti lagi susah. Bojo wadon lagi susah. Kesempatan nggo golek ganjaran gede wujude digawe seneng. Kesempatan lho niku digawe seneng wae. Rasa nganggo prajan-prajanan digawe seneng. Nek oke-oke lho, bojo wadon jegadil ku masalahe sitok oke-oke. Ora cecekel. Nek kono. Lah nalika ora cecekel, iki gawenen seneng ceraki, bathuke templeki 300.000. Ketoke wong lanang-lanang do ora seneng ngira keteranganku. Wong abot. Langsung dilobu ana aturan 300. Lah nggo apa sak karepmu, pokoke kuwi tok nggo seneng-seneng apa butuhmu, sak cukupe. Rasah mikir beras, wong beras sak ember kae galo. Wah iki top tenan lho niku. Syukur pendak dina. Ya nek pendak dina ora 300 ambyar kaya menteri. Ya wong wedok iki senenge nek dicekeli, Dik. Wes pendak dina pokoke dicuma-cuma nggo sing wedok iki 100. Dicuma-cuma pendak dina 100. Soal beras sak lawuhe wis ana. Iki 100 jatahmu, Bu. Beras lawuh tanggunganku, kowe rasa mikir aja nggunakake dhuwit kuwi nggo nempur. Bab berase wis tak siapi sak ember. Bahan lawuh wis kubak nang kulkas. Tempe ana, tahu ana, sawi ana, bayem ana, wis karek gawe ndok ana. Bumbu wis sak besek. Nek gas entek omong. Kok nek ana sumbangan omong kuwi tanggunganku. Terus iki 100 iki pokoke Dit nggo khusus kowe Dit. Cuma-cuma wae wong wedok nek ngaten niku senenge pol. Senenge pol mesti murusuh ayu kae kok ya. Ane kae wis do grenengan ngono kok. Tak terangke ngene mah ana sing grenengan, ketoke ra ana lanangan ngono kuwi ngono. Ayo sangel iki nek ngono kok ya. Ning nek ana top tenan lho, Bu. Nek ana nek setuju ta jenengan iki. Wis dulungi cuma-cuma 100.000, ora mikir kebutuhan yang lain. Pawon beres, ragat sekolah anak beres, urusan sumbang sosial beres. Asik kok ya. Ki ning ya iki semengkor ngaya wara tak pikir-pikir nerangke ngene iki.
Seming mbuh iki engko ketahe ya seming bangane ra ngaji iki. Karena bar iki ya ming ra ngamal. Aja neh kok ngene agi sing setahun pisan kuwi ya abote ra ilok-ilok. Wis dumah mumungke ana santunan, dumah mumumke ana santunan. Oh panggah kok. Ha panggah jatahe wong siji ora mundhak 500 wae ra wis. Padahal jelas nek jenengan paham ini penawaran-penawaran kon cucul kon menehi nalika dijaluk gek sesuk ijole oleh yupi-yupi Allah. Apa meneh kaitane karo ngibadah santunan. Wah nek santunan ra umum. Agi jenengan rasah nyantuni saja. Kanjeng Nabi niku ngendika man qabada yatiman. Bainal muslimina ila ta'amihi wa sarabihi adkhalahullahu aljannata albatata. Kaitan karo yatim. Sing sapa wonge gelem jikuk cah yatim sing ana ning tengah warga masyarakat muslim sing sak perlu arep diwareki karo kon ngombe mongko Allah bakal nglebokke wong niku ning swarga gelem ra gelem. Ora ta niki nek jenengan iki ning warga kepuh ana cah yatim terus jenengan juga jak jajan ngono wae wis lambangane angel. Kaya niki wae ayo Le. Saiki jajan. Mumpung Pak Din didit. Tuh ngeten niku Pak jenengan. Wis kowe pengen apa omong ayo tak tukokke, omong ayo tak turuti. Pengen ngombe apa tak turuti. Cah yatime paling pol wong yatim semene-semene iki dadi nek njaluk ora bakal larang. Nek sate malah emoh wong niki. Ora kulino, mentoke seblak. Nah nih, seblak wae Pak Dhewe tak goleke sabu ke tak seblaki ngono apa piye? Seblak iki ya panganan cah cilik-cilik kuwi. Kula tau dipamiti bojo aku tuku seblak sithik iki, ya aku ya tukokke aku ya ngene to wong aku ra dong. Level pira kowe? Lah level ki pira? Ana siji, ana loro, ana telu, aku ya ngono. Level 3 aku waton jikuk sing akeh. Tekan ngomah tak suntak abing wae. Wah tak pangan 30-an mangap-mangap aku. Wah edan pedese kowe gawe iki ya pedes. Lah muni level 3. Maksudnya piye, Je? Level 3 ki pedes banget. Level loro ki sedengah, level 1 iki sing enak. Mula aku level 1. Lah kowe ya ora nerangke. Lah ya panganan cah cilik-cilik saiki mah aneh-aneh. Ambok telo digodhog lebokke freezer bar kuwi digoreng iki mah nglenggut gitu. Oh malah pur-pur enu kae kancane kopi rada pahit kae malah. Ayo seblak. Cah yatim kula seblak wae Pak Dhewe. Ngombe apa? Teh jumbo Pak Dhewe. Seblak 17.000, teh jumbo 3.000. Nek 20.000 mlebu swarga. Mula ndi cah yatim ning warga ya aja duja. Pas jenengan didit ampiri jak jajan. Hadise jelas sih. Jika cah yatim ning tengah warga masyarakat muslim sing sak perlu arep diwareki ila ta'amihi maring panganane dheweke wa sarabihi lan maring ngombene dheweke. Iki nek ora arep ibadah top lho. Ning ya ora tau krungu iki kok ya. Mula cah yatim iki seprene ya urung tau ana wong boncengke ya kan. Iki ya mengaya wara meneh iki wis. Alah ya Allah, lah senengane ya mingkur Fatihah wis ngono kuwi sapa-sapa iso jak raragat. Nah ngibadah ngono kuwi jenenge mujahadah zikir iki enting sebabe ming sila maca. Ane ngerti cah yatim nangis ya duja kok. Iki jenengan asli ngibadah iki arep mlebu sekolah. Sing kelas 2 munggah kelas 3, sing kelas 3 munggah kelas 4. Ana yatim saka kelas 3 munggah kelas 4. Sore-sore boncengke, ayo Le, nang ndi? Ayo ning sanding pom kono. Lah ngopo tuku tas? Engko nggo sekolah sesuk. Nek wis ndek tas yo tak tukokke sepatu. Ning Amandah kono kae. Oh nggih Pak De, lah rasih banget iki. 135 nek kertas iki. Nek sepatu sing mereke si ATT apa New Era kae ya 150-an wis lah. Wis dienggo setahun cah yatime seneng, cah yatime bungah. Jenengan ijole swarga dunyane
saka cucul 150 dijuali tinggal 10 netes sak yuta 500. Ora tertarik ketoke jenengan tetep ae. Sel iki le nerangke malah. Iki lho Bu niki wal pura cah yatim. Ya udu wong ada to. Ming wong kiwa tengen nggone dhewe to. Gek jenengan ki le muni nek omong wong sugih. Lah kok ya ora tau gatekke. Bocah wedok, ayo nok. Tak boncenge. Nanti Bude. Ayo golek sepatu nek rong di sepatu, nek wis ya golek tas nek rong di tas ae. Nek wis ayo golek buku wong sesuk arep sekolah to. Oh nggih rak ngono kuwi to. Prakteke gatekke cah yatim iki ngono kuwi. Ora usah kudu dikoordinir. Nek iki mau ora dikoordinir karo takmir. Nek sing person-person rasa perlu dikoordinir. Pas ndedit ampiri wae. Beres. Iki Pak, lanjenengan kon ngampiri yatim mah ngampiri rondone. Mah ming ruwet iki yo ora cetha. Ora cetha. Alasane lemune arep nukokke tas. Ming sembranan ora tenan. Niku sing nomor 2 karek praktek. Mene ana rasah cetil, Bu. Dadi wong urip iki seneng weweh. Dadi wong urip iki lomo. Ibu-ibu nyegat sayur keliling, tangga teparu ya do melu blanja. Ana salah siji tangga oleh blanja kurang 2000 dilalae. Duh, Mas Bakul iki aku kurang 2000 ji. Kowe jenengan langsung ngomong, "Pun Bu, tinggal mengke kula sing genepi wong namung 2000 kilo niki alhamdulillah kula niku recehan 2000 akeh wong kon nggawa dit infak masjid ngono nek angele sepiro." Maksude sesuk dijoli. Ora waton gunake. Kita ya nek masjid-masjid iki nifaki ya ming rata-rata 2000 ji. Nggih to nek sing 20 munggah iki arang ji. Arang nek jikok nata kae ya ming 2000-an. Wah, penak banget urip nek dingelmoni yakin tenak-tenak ibadah tur derajate dhuwur banget. Ming karek anu to ning ya angel nek lomo kok ngomongke ning ngarepe ibu-ibu ini ya angel lho. Karena watake gemi ning kebablasan kok ya nek ibu-ibu. Aja nek kok wewe lah wong dipangan ra doyan. Wis sprene isih singgahke ning kulkas kok. Mbar nggo ngopo kae wong cetha ra doyan kok singgahke wae. Ora mung ngenteni buthuk to kuwi jan. Angel tenan, Je. Ha kudune ra doyan ki keke wong mah singgahke. Malah ana sing jawab sesuk nggo pakan pitik. Mbok ngembangane nggo pakan pitik, nggo pakan wong. Kok nggo pakan pitik wong ra doyan ki keke wonge mrene doyan kok. Nek diterangke ngene mesti ngayal. Wong ngekeki wong kok sing ra doyan. Ora penak to wong barang ra doyan kok keke wong. Rek judeg ta iki ya. Sing doyan pangan dhewe nek sing ra doyan keke wong ra penak. Berarti rak sajeke ra ngekeki iki kok. Padahal ideale nek sing doyan ora tak keke wong aku doyan arep tak pangan dhewe, nek sing ra doyan tak keke wong aku ora doyan. Ra yo